kekonang samsara tetan madan Kakang Mas mboten nginten menawi paduka Kakang Mas musul dhateng Kang Rayi wonten madyaning tengahing wana. Wah, Permadi wonten dawuh Kakang Mas. Sejatine ora duwe niat nusul Harwadi kulanang. Nanging gandeng gonku ngundha layangan ana pelataraning pertapan. Rasaku kaya sepi. Tumuli aku ninggal pertapan Saptawarga ngupaya karo kowe. Wah, ndak sawang barep kakangku ingkang tansah momong karo Pinten Tangsen. Rasaku kaya ora mentala, Permadi. Aja pisan-pisan ninggal pertapan Saptawarga. Yen luwih wigati Pandhawa tetepa jangkep 5. Inggih. Pangraos kula nembe mboten saged jenak lire kepiye. Dipun sababaken lelampahan ingkang sampun kepengker. Nalika Pandhawa mesanggrah wonten ing Sendhang 7 tumunten kadhawuhan dening para Sata Kurawa. Pindah wonten ing Sendhang 9. Paduka Kakang Mas kemutan mapan wonten ing Sendhang 9 wonten satunggiling naga ingkang nalika semanten pejah dening Kang Rayi pun Permadi. Wondene naga kala wau ingkang namipun naga Gombang. Sak pejahing naga tumunten nilar suwanten bilih benjang badhe males ngudi tuwuh lara wirang kaliyan Kang Rayi pun Permadi. Kakang Mas nalika semanten tumunten manah kula ketuwan raos kuwatir durga ngangsa-angsa waslan sumelang. Mula Kang Sangka kuwi bisa meneh. Aja banget-banget nggonmu ngegungke marang kasatriyan sarta kasektenmu. Nadyan mung wujuding kewan, nanging kewan kuwi uga duwe hak sarta duwe kewajiban urip bareng karo bangsaning menungsa. Mula aja sok gendhak sikara karo sak pepadaning titahing Gusti. Permadi, singsihna rasamu ingkang kaya mengkono mau. Sing wigati ayo. Wah, mesake barep kakangku nggone antu-antu lawan pun Kakang Upadene Siadi. Bali nyang Saptawarga. Mundhak diarep-arep karo Kanjeng Hyang Wiyasa, Permadi. Miat langening kalanggiwan agar pandan moncar. Tinon ler kekonang surmsara tetan padhang. Kasor lan pacaring purnaming kekono. Dereng ngantos jumangkah Sang Bratasena Sang Permadi. Dadak lampahing Kang Rayi nenggih Pinten Tangsen dipun mulat ing neraka kekalih ajele-jele saking katebian kagat kadrakasan nenggih satriya kekalih. Permara remangos wamya ngambrang Pramara remangos lamya ngambrang kadi karunaning kaswase dosang gondo astrat maca lengleng lalu mangulati
Dinten Tangsen. Wah, melayu. Nganti kaya ngono wujudmu. Adikku diadikku bocah bagus. Dinten Tangsen neneng apa? Ndara enten apa lah kok mlajar-mlajar. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula nampi dawuh timbalanipun Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga. Bilih Kakang Mas kekalih sumados sakmangke kadhawuhan kondur daya-daya kondur wonten ing pertapan Saptawarga. Ana apa Yayi Dimas kadangipun Kakang? Teka sumengko kang dadi lakumu. Nalika semanten nedengipun sak pejagong kaliyan Kakang Mas Pambayun. Inggih Kakang Mas Puntadewa. Dumadakan rawuhipun Kakang Mas Kurupati lan sak kurawanipun. Nalika semanten mula sara dhateng Kanjeng Hyang satemah angrebat Lengatala ing mapan wonten ing inggih menika kancing gelungipun Kanjeng Hyang Wiyasa Kakang Mas. Wah, Kurupati. Permadi kula wonten paring adhawuh. Wah, kowe mlayu sing banter Semar Permadi derekno Pinten Tangsen tak gendhonge mulih ning Saptawarga. Sing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung putuku ngger putuku Bratasena abiyasa kakekku Permadi wonten paring dawuh Kanjeng Hyang mula ya ngger sesuk meneh nek lunga kuwi pamit dadi ora bingung mbahmu nggone ngupaya kelawan putuku sakarone kejaba saka kuwi kakangmu ya atine ayem pikire tentrem Pandhawa mlumpuk ning Saptawarga kuwi gawe tentrem marem penggaling wong tuamu. Wah, aku njaluk ngapura Kanjeng Hyang kula nyuwun pangapunten. Ature adikku Pinten Tangsen jari Kurupati sakurawane tekan kene. Iya pancen bener. Kurupati tak siya karo kakek abiyasa. Mung mergo kepengin ngrebut wujuding Lengatala, apa kabeh mau bener? Iya, Ngger. Kurupati kakangmu ninggal tata krama. Ora mantra-mantra dadi putune abiyasa. Astaku digeret nganti aku tiba saka pelenggahan. Sengkuni karo Kurupati ngotak-otak ketuku diuwek-uwek mung goleki Lengatala. Nek kowe ana mesti wae kedadeane ora kaya sing wis kelakon Bratasena. Wah. Lilanono dina iki aku tak barang ngamuk nang Ngastina. Kanjeng Hyang Lilanono kula nderekaken Kakang Mas Bratasena kosek ora prayoga ya. Yen to Pandhawa bakal barang ngamuk nang Ngastina, aku percaya marang kekuwataning Bratasena putuku cah bagus.
Ning dudu kuwi kareping Poneyang. Kowe kena sowan ning Ngastina nanging mung mligi kudu isa nggawa bali wujuding Lengatala. Wah, monggo wis diagawa dening Kurupati. Kudu nganggo cara ingkang rungsit lan rumpil aja nganti kawistara. Kakang Semar duwe igo apa? Piye Petruk? Pun nek kalih kula beres penemban. Mengke Pandhawa 5, Ndara Puntadewa, Ndara Bratasena, Ndara Permadi, Ndara Nekulasdewa sowan teng Ngastina. Ning ngangkah supaya Kurawa mboten wonten. Ngono Petruk nggih. Mengke nek Kurawa mboten wonten, Pandhawa gangsal menika sowan kersaning Sang Begawan Abiyasa. Nuwun sewu, Sang Begawan Abiyasa menika nuwun sewu kaya Jafar. Lho. Tegese piye? Tunanetra. Tegesipun mboten sumerep. Ning Dastarata kuwi ora nate pisah karo Gendari. Sing dadi mripate anakku Dastarata kuwi Gendari bojone. Gong, engko tekan Ngastina kuwi langsung mepet Ndara Gendari. Siap. Mepet to? Engko nek kurang mepet kowe omong ya tak pepet kene. Wong anggere kon mepet kok senenge Raja Majapahit. Pokoke pepet diweden-wedeni aja nganti paring pangandikan. Pokoke nek arep omong langsung tok atungi kepel apa? Engko tak atungane engko. Piye? Engko nek arep omong tak atungane kuwi. Kepel. Udu. Lho. Ha apa? Wis pokoke manut aku engko. Engko anggere tak tungke ra. Terus merem Gendari engko. Ora sembrono lho. Tenan iki serius. Ha mengko nek Ndara Dastarata kuwi ndangu sapa sing teka Gendari? Aku sing wangsulan. Kowe iso nyuwara wedok apa? Iso. Engko nek aku wangsulan atobat. Menika ingkang putrapun Kurupati. Engko Ndara Bratasena maju. Engko nek Ndara Dastarata paring dawuh, iki Kurupati, aku tak nyuwara Ndara Kurupati. Inggih Kanjeng Rama. Engko nek didangu iki sapa? Ndara Permadi maju, aku tak nyuwara Ndara Dursasana. Ya. Kula Rama. Wangun to, Gong. Persis e. Cangkemmu kuwi sapa, Tru? Cangkemmu kuwi kok salah. Engko nek Ndara Nekulasdewa maju aku tak niru-niru Ndara Citraksi. Nek kula Kanjeng Rama. Oh, wis beres. Ngaten penemban, kinten masuk mboten nggih bertekel kula. Masuk, Petruk. Dados tak tuntang gendang-gendang. Petruk, iki ora wancine Gojek. Iki serius iki. Aku kon mepet Ndara Gendari. Wah, Petruk. Kaya-kaya penemumu klebu ing akal. Pono kawan Petruk. Yen to pancen mengkono Kanjeng Hyang kula kinten menika sampun satrepipun. Permadi, apa ora jeneng apus-apus karo wong tuwa? Wah, lha iki sing marai randat iki. Niki ngapusi ning supaya amrih becike. Nadyan amrih becik wong ngapusi kuwi dosa, Petruk. Tak sanggane. Ming dosa ya. Cangkeme. Tak sanggane. Apa? Ning ngarepe piyayi kok ngomong bengok-bengok kaya ora diatur cocote. Niku ya dosa. Ngendika ngoten niku ya dosa. Oh, karo wong tuwa ngonoake nyuwara seru kok ning kupinge pepunden. Pepunden apa? Petruk senengane ngono kuwi. Bratasena, Permadi, Puntadewa, Pinten Nangsen. Budhal nang Ngastina kaya sing digoke Petruk ndak kira iso kelakon. Kowe kabeh iso nampa kanugrahan saka Lengatala, Ngger. Wah, Pinten Nangsen tak gendonge. Ayo Kong, ya.
Merana sumubang wangaruna tinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sakatar kene donga engkong lir wuwu sing pine panca bebetoking ayam wana mrak manguwuhing pagagan jagat dewa bathara jagat pangestu Urwadi kula wonten paring dawuh Rama astaning pun Rama mbok wenehi wujudan iki yen tak grayang kaya gendhaga jumbo kaliyan ngendikanipun Paduka Kanjeng Rama supados kula sowan Kanjeng Hyang Abiyasa nyuwun gendhaga isih lenga tala inggih lisah tala Rama menika ingkang winastan gendhaga ingkang isinipun lisah tala ingkang sakmangke dados sarana ingkang putra pun Kurupati menika madal sairing pusaka kosek kowe tak utus ning Saptawarga ingkang wigatine nyuwun lenga tala kelawan eyangmu Wiyasa. Mara coba saiki tak takoni kowe matura ingkang prasaja. Nggih. Nggonmu nyuwun lenga tala iki mau apa kanthi sarana bapeksa apa pancen eyangmu maringake kanthi ikhlas. Nyuwun pangapunten Kakang Adipati kula ingkang dados paseksenipun. Nyuwun sewu. Lisah tala menika kaparingaken dhateng ingkang putra pun Anggir Kurupati menika kanthi ikhlas lair lan batosipun mujudaken satunggiling tiyang sepuh ingkang saestu tresna dhateng wayahipun kula ingkang dados seksinipun malah ingkang putra pun Raden Dursasana ugi dados seksinipun anggenipun Sang Begawan Wiyasa maringaken pusaka lenga tala menika Kakang Adipati Dursasana wonten dawuh apa pancen bener ngono kang dadi ucape Patih Sengkuni. Oh iya Rama mboten lepat nyoto Kanjeng Hyang Wiyasa menika tresna dhateng sangganing para sata kula ketitik lenga tala kaparingaken kanthi ikhlas lair batosipun Kanjeng Hyang Abiyasa ing Saptawarga mboten sarana dipun peksa lan mboten sarana dipun rebat
yen to kabeh bener apa kang dadi ucaping Pati Sengkuni apa dene ature Kurupati lan Dursasana nggih miturut kabar ingkang wis ndak tampa miturut wewarta ingkang wis ditampa dening Ramamu ing Ngastina saya gedhe dayane Lengkatala lamun sira kabeh para sata Kurawa lan anak-anakku aja nganti kelepetan ing dedosan aja nganti kelepetan ing dedosan mula sesuciya lahir lan batinmu jaranipun kados pundi saben Kurawa siji kudu sesuci tirta pitung jembangan Hermawar supaya sakmengko bisa ilang sukertamu kang mangkono yen ndak burehi wujuding Lengkatala saya wimbuh kekuatan Lengkatala ing tumanduk marang angganing anak-anakku para sata Kurawa Jumangkah anggro sesumbar Lindhu bumi kunjing kumaluduk Guntur ketup lumembak penyu kang kumambang Dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi ing lajeng pareng paduka anggenipun para sata Kurawa putra paduka nglampahi siram jamas Hermawar pitung jembangan aja nganti karonden wektu mara gage dina iki padha budhal supaya nyawisake apa ingkang dadi wigatine sarta mengko sakwise padha siram jamas ngadepa Ramamu siji mbaka siji Kurawa 100 bakal tak borehi Lengkatala nggih Kurupati Gansing langit kelap-lapaton lirekin sanging risang mawe gandrung dari gendari gumarubuk iki apa Kurawa anak-anakmu wis rampung nggone padha siram jamas ndari tobat inggih mila mekaten Kakang Adipati menika para sata Kurawa sampun rampung dipun siram jamas weh lah dalah endi Kurupati Ih kula Kanjeng Rama sampun paripurna anggen kula nglampahi siram jamas jagat Dewa Bathara Suman Sengkuni kula wonten dawuh Kakang Adipati Dursasana ya wis ana wah cencang dingkut kruncal wonten dawuh Rama wah ladal gawe marem atiku syukur yen to Kurawa kabeh padha samapta ing gati sawiga ing diri Kurupati maju kene tak borehi aja nganti kedhisikan para Pandhawa Kurupati
nyamburai ing cipta Sang Dastarata amburai ingkang putra Raden Kurupati parandening mangke ingkang majeng sangajenging nata ing Astina tanastris kejawi namung Raden Bratasena. Nadyan katone wis rampit parandening mangke tansih wonten ingkang kekilapan wentis ingkang dereng dipun borai dening Sang Dastarata parandene pangaraos sampun rata sarandunging angga. Kurupati wis tak borai. Dursasana, wah, Walendhawa Rama. Panenggak Kurawa Dursasana, gage kene. Maju Dursasana tak borai. Lenga tolong ngger anakku cah bagus. Ing batos Sambura ingkang putra Sang Dursasana parandening mangke ingkang den burai nenggih pambayuning Pandhawa prak Raden Puntadewa Waraden sarandunging hangga. Kartomarma ndi Kartomarma? Kartomarma apa Surtayu kene? Antaraning loro dhisik kuwi tak boreane. Kartomarma, wonten pinganing dawuh Kanjeng Rama. Mara maju. Tak borehi lenga tala ngger mriki nun ngestaken dawuh. Rampit Sang Kartomarma den borehi parandening mangke jatosipun ingkang den borehi Sang Permadi. Kurawa wis akeh sing padha tak borehi, lenga tala isih katon akeh. Lah anakku sik kembar Citraksa-Citraksi. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Maju kene ngger Citraksa-Citraksi mara tak borehi lenga tala. Siji mbaka siji katon wis padha rampit. Ana sing isih kurang apa ora? Merga pun Rama ora ngitung cacahe anakku ingkang banget akeh ya kuwi 100. Yen isih ana ingkang durung tak borehi mara gage matur. Kocap kacarita nalika semanten. Risang Bratasena sigra nyasmitani ingkang raka miwah ingkang rayi supados medal saking negaring Astina. Tanggap Risang Bratasena sigra nyaut gendhoga den beta mlajar sanggaring para Pandhawa kondur wonten ing pertapan Saptawarga. Micek ora. Tak pejet nek omong. Ngrewani omong tak samul. Ayo, wes. Wis ndoro wis mlayu, wis ning kono terus micek di Pandora. Mantap dasmu, matamu. Kabraya. Dari
Dari. Wonten paring ada kok. Kemersek ana wong nyuwara ora seru iki sapa? Batobat sampeyan Kang Adipati. Sawa kalamatan Diagung Mangaksami. Ingkang paduka Bodhae Lengatara menika kala wau mboten ingkang putra Kurawa. Lho, kok sik. Lah jaremu kowe mau ngandhakake nek sing sowan mau Kurawa. Batobat, ingkang nyuwanten menika kala wau Petra, ingkang sowan menika para Pandhawa. Wah, mati aku piye iki? Dari kok goblok ngono lho. Nyuwun pangapunten Kakang.